Bentar. Gong. Nah, sudah mulai bicara dia. Si apik nek diundang iki. Mas Bagong. Dalem Pak Darang. Apik iki jenenge ngerti tata krama, ada. Ngerti unggah-ungguh. Ketua pemuda Karang Kadempel ora kena bahasane sing kasar. Kudu nek diundang karo Pak Darang. Bagong, dalem Pak Dalang. Itu nengke. Cengengesan ora. Tak takoni. Iki rasa lucu, ora ono wong delok. Ya. Yang lihat hanya orang-orang streaming biar mereka tahu. Ngombe kowe ngopo? Jujur wae. Aku ora ngopo-ngopo, ngapusi. Ngapusi kowe. Gunawan sing laporan karo aku. Nek kowe ting gludak ning jero kotak, ta. Piye? Ngopo? Jane ngopo wong kabeh ya do meneng kabeh kok. Wayang ki istirahat. Ngono lho. Ora karepe bendina pentas. Aku kuwatir ya Pak Seno. Kuwatir ngopo? Kuwatir nek do lali karo aku. Engko nek aku metu wis ora ngerol meneh cilaka. Ora. Kamu sudah ada di hati para pemirsa. Sudah ada di hati para penggemar-penggemar itu gak akan lali lho. Penontonnya piro kuwi kabeh do kangen karo kowe. Gara-gara corona. Nah iya, ning kaya adewe kudu sabar. Kudu nang omah wae. Job pirang-pirang sing kudune nyambut gawe dadi ra nyambut gawe. Janjane pikir aku ki ora mung perkara mbutuhke awakku dhewe lho Pak Seno. Ning aku ya mikir karo para kadang-kadang para kanca-kanca wiyaga pesinden. Kan selama ini dheweke do iso nuwun sewu entuk apa jenenge iki dhuwit sekali nyambut gawe. Iki gara-gara corona iki upama wujude gedhe padha aku tak tantang gelut kok. Awe ngerti dhewe to Pak Sino? Prabu Baladewa tak tantang, Raden Werkudara tak tantang. Aku mung corona. Sayange kok kaya mungsuh demit. Ha iya, ora ketok kuwi cilik banget kok, Gong. Heeh. Ora iso digedhekke apa? Ora iso. Glentrik kowe, ora iso digedhekke. Nek dicekeli ora gedhe kuwi malah bahaya nek dicekeli kok rumah kamu aneh. Kuwi iki penyakit ya, kudu apa-apa kuwi. Asem tenan. Ngene, aku jane mung pengen curhat piye. Aku kan wong iki terkenal aku mengutarakan apa sing dadi pengunek-uneke masyarakat. Heeh. Ta? Biyen zaman pentas dalang jemblung meskipun hanya sak jam, wis gawe lega hatiku iso ketemu karo penggemar-penggemarku. Wis tak sampaikan beberapa pesan. Ora usah apa jenenge meden-medeni masyarakat. Betul. Apik kuwi, ora meden-medeni masyarakat. Masyarakat digugah hatine. Masyarakat digugah rasane men semangat. Anta men iso mlawan corona. Terus rumahku saiki kok sing do numpaki. Numpaki sapa? Numpaki sapa ayo? Numpaki kuwi lho berita kuwi. Wo, kuwi reget pikiranmu, regedeng kok mlocot ora karo dalang kowane ku nek reget ora. Do numpaki ngene contone Mas Eno, piye? Kabar sing ditampa nek Dede, ta? Dede kuwi iso menghilangkan utawa menangkal penyakit corona. Nah iki terus do ditumpaki karo wong-wong sing nuwun sewu, kaya arep minteri arek awake dhewe, dimana awake dhewe iki wong goblok. Dede sing maune dianjurke jam 10. Heeh, ta? Bener. Jam 10 kuwi ana salah satu sing mengatakan nek jam 10 kuwi Dede sing apik. Terus ana berita meneh sing di-share. Dede kuwi aja jam 10. Jam 09.00 luwih apik, jam 8 luwih apik. Pokoke aja terlalu pagi. Kaya ngono kuwi apa ora bingungke. Kene iki wis direwangi raine ireng kaya ngene. Mung perkara ora kepengin kena corona, digawe bingung meneh. Ming jame kok digawe bingung.
Mbok ya wis Dede iki pokoke anggere jam 8 tekane jam 10 kuwi sinar matahari kuwi apik ngono wae rasa dadak perlu gawe bingung pikirane wong. Masyarakat iki wis bingung, ora iso nyambut gawe, ora iso kerja, ora iso golek sandang pangan. Mesa ming perkara Dede kok digawe perkara lho. Oh, stop wis. Dede jam 8 ya apik, jam 9 ya apik. Aku percaya sinar matahari kuwi sehat, sing ra sehat ki cangkeme sing domong kaya ngono kuwi. Betul, kaya ngono sing tak arepe. Aku ya resah, Gong. Aku ya bingung. Lho. Aku ki piye carane supaya ben masyarakat ki ora bingung. Wis kebacu Dede jam 8, ngono terus ana pengumuman Dede ki apik jam 10. Lah jam 10 ucul klambi meneh. Heeh, aku ya sing nek wedok. Oh, ngawur ora. Ucul klambi ki nek wedok, lah iso marai Dede. Gede, Gus ora saru iki diperisani biaya akeh kok. Ora becik kedadiane diperisani biaya akeh ngono kuwi ya. Ora omong sing apik, ora usah lucu to. Iki ora ana wong ndelok. Iki sepi lho, nang joglone wetan iki sepi rasane tak omong kaya ngono kuwi. Ah iya, aku yang ngomongke kok. Saiki lambat laun wis mulai membaik. Kita pertahankan, nek perlu kita tingkatkan. Ada Pak Sena? Ah iya, iya. Iki saora-orane kanan kaya ngene iki dhewe melu tuna lho. Mbok jelas. Saiki wis diomongke nek paling ora sok tekan bar lebaran. Wis bayangno, iki saiki sasi apa? Iki September yo. September dengkulmu macet iki. Oh, kurang ajar. Karo juragane kok kurang ajar ora. Ngapunten Mas. Ngono kuwi sing apik. April. April, Mei, terus Juni apa? Juni. April, Mei, Juni. Paling ora anu awal Juni awak dhewe iki pentas meneh. Ha iya. Mula sing tabah. Aku wingi dipentasi tok celengi ora. Tak celengi nang ngempring e. Ame tok gereja-gereji nang ngempring iki ora ana ndake kuwi. Mentok graji, yang lalu tok graji, tok jupuki, tok graji, tok jupuki. Ayo wis ora mlumpuk. Heeh, sekarang gue tuku rokok. Lah butuh rokok mrene. Kene iki rokok akeh ae lho. Kowe nek ora ndirokok ora nglinting suket ya doyan to. Wah, iki nek ora juraganku tak uneke cangkeme, wis kebacut muni. Ora. Kuwi minta njaluk kaya ngono kuwi. Terus nyuwun kanthi kawigatosanipun ingkang sanget. Iya. Karang bangsane awake dhewe, masyarakate awake dhewe iki ya, Mas Ena. Kuwi akeh sing bercocok tanam, petani, nuwun sewu, ana sing dodolan. Nek ora ana wong tuku, nek ora entuk ning sawah, ora empuk metu saka omah. Heeh. Kuwi ya perlu dadi kawigatosan. Iya. Nuwun sewu para bapak-bapak sing asta ning dhuwur minangka dadi pemerintahan. Heeh, kula aturi menggaliaken para masyarakat. Ha iya. Aku mau tau maca lho. Macane endi? Ya ning berita-berita, aku ki ya ning kota ya ngedep HP. Lah elokno. Heeh, padake. Ngedep HP, aku sok maca ning medsos. Sosdor jebluki ndasmu kuwi. Wah, kowe iki senengane takoni omongane ngono sing apik ora. Ha iya, medsos padha ngomongke ana salah sawijining nuwun sewu pimpinaning negara sing apa jenenge iki gajinya selama 3 bulan untuk masyarakat. Ana sing wakil rakyat gajinya 3 bulan untuk masyarakat, gajinya 2 bulan untuk masyarakat. Mbok ayo toh mempunyai sifat yang seperti itu. Toh nuwun sewu. Masyarakat kan perlu dilindungi, masyarakat perlu disejahterakan. Ngono lho. Sing tak suwun ngono kuwi. Ora meng urun kok meng obat semprotan iki ngopo? Ha iya. Kabeh masyarakat wis iso gawe nek obat semprotan ngono kuwi. Bener. Njumbuhake do nalika semono jaman semono. Zaman nalika nyalon kuwi lho. Saya ada karena untuk Anda masyarakat. Saya itu ada karena untuk suara Anda. Saiki ora nyuwara, entek akine. Iya. Kowe pancen bener. Kowe dalam suasana seperti ini sih luar biasa. Didi,
Men kemripi dadi krecek. Lho, men kenceng kulite iki, men sehat. Nek kulitmu kenceng ora kena virus ngono. Rasa cedak-cedak garet.